Ya bang konten ini. Halo sedulur-sedulur kafe, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube saya Tova Veno. Pripun kabar sedulur-sedulur? Ya moga sudah diparingi kesehatan, rezeki melimpah barokah, sehat ayam tetrap. Amin ya rabbal alamin. Jadi ceritanya ini esok ini jam berapa? Ini setengah tujuan ya. Jam setengah pitunan esok ini. Ya aku wis tangi iki mau mrupet ngombahi sepatu. Soale wingi aku karo Mas Nope ning perjalanan ning Jeruk Purut iki kudanan lho, ya sepatune teles. Ge tak mrupet tak kumbah ben ra mambu. Ge tak pepe koyone ya cuacane ning Jakarta iki Padang. Muga-muga wae panas ge bendang sepatune garing. Ya iki aku langsung ning ngene aa kiki. Hey, aku pesen kopi lor. Kopi hidang. Iya mas Kiki. Nah sebelumnya siapa ya? Roni. Iya tetangganya Mas Roni. Tapi Mas Roni pindah tempat kerja ya? Kayaknya ya. Oh, di rumah. Oh, tak tinggal melutur Mas Nopian Bali. Ternyata Mas Roni wis ora ning kene. Iki Mas Kiki maune wis ning kene, cuman mulih lara lho. Pulang karena sakit, akhirnya wis sembuh, bali rene meneh. Balik lagi ke sini. Makasih Ayah, entar Ayah. Dene kuwi. Oke, Mas Kiki iki tidak hanya sendirian ya. Ada temennya. Mas Kiki kan orang Sunda, lah temennya itu wong Jawa lor. Kok bakal tak kenal karo jenengan. Ngono kuwi lah kae Mas Reza lagi ngedol ning warung. Aduh, yutrono wae ben gayeng. Gene esok neng Jakarta. Neng arep kos-kosan iki kahanane ngene iki lho. Ilir mudik wisan jam setengah pitu esok. Wis do akeh wong liwat. Ilir mudik. Do arek makaryo. Pokoke iki wis do arek beraktivitas. Bismillahirrahmanirrahim. Padahal biasanya aku nek ning omah ngeteh. Saiki ngopi lho. Ngopi wae tuku. Neng paran iki. Aduh. Ini Mas Kiki gantian istirahat ya? Iya, Bang. Tadi kan ini jaga malam kan? Sekarang istirahat. Siap. Iki Mas Kiki sing jaga nek bengi lur, saka magrib ngasi esok. Iki Mas Kiki, Aa Kiki Sunda. Terus naik esok tekan sore, wi Mas Reza. Tapi buawan ini, Mas Reza, kemana tadi ya? Belakang. Oke. Okay. Wah, killer sing arta kenal ya karo sampean ini Mas Reza. Lu sampean malah delik, sibuk wae saja. Di, iki wong Jawa lho, tapi Jawane ngendi Mas? Lampung. Jambi. Jambi. Jambi tapi Jawa ini ngelotok, tapi nek Jawa lu bisa mas ya? Mboten iso. Wah iso pak. Mboten saged. Oh, masa mboten iso? Mboten saged? Mboten saged. Saged toh? Sidik-sidik. Oh, sidik-sidik. Oh, emang neneng Jambi, Jawa ini? Jawa biasa? Ngoko biasa. Oh, tapi eneng cuman jarang-jarang lho? Eneng yang tua, yang halus, tapi aku nggak wani neng ngomong halus kan biasa neng kasar ngono jone. Neng ngomong karo wong tuwa? Bahasa Indonesia lah biasa. Malan sampean. Yeah. Oh, mending bahasa Indonesia ngono ya. Nggih. Yeah. Oh, iki Mas Kiki saka Jambi. Datang sedulure. Sedulure sing di warung ya. Nggih. Yeah. Iki Mas do kecer iki Mas. Kecer neng ngunaku ceblok iki kecer jenenge. Utawa jatuh. Aduh, iki Mas Reza iki wis pirang minggu Mas? Sebulan rong ngono ya? Ning kene.
Wes 5, 5 bulan. Masuk 5 bulan. Iya. Se. 5 bulan, Mas. Saya. Mas Reza. Iya, udah lama di sini, tapi kan di sini mah udah berapa bulan? Enggak, di warung ini. Di warung ini baru sebulan. Oh, lah itu. Di warung ini baru sebulan, yang lainnya sing 4 bulan nih. Yang di warteg itu 1,5. Sisanya di gang keluarga paling lama. Di gang keluarga, ya. Warung juga. Warung juga, warung sembako. Oh. Juga sempat jaga warkop juga. Oh, ya, siap. Oh. Kelasnya? Ya? Berapa? Mas Reza tiba wis 5 bulan lho. 22. Rek nyilih rek aku. Wes-weso adem-adem yo. Enak yo wedangan lho. Wedangan karo udut. Biasane nek wedangan gawe dhewe, godhog wedang dhewe saiki kare ning ngarepan. Nang Warmindo. Warmindo nek Jogja kae lho. Lengarane Burjo. Ambo tulisane Warmindo ning lengarane Burjo. Ben ile. Oh, bahan. Ning terang iki. Oh. Ya terus jawane ali ning ngendi sampean? Pul anune. Wong tuane sampean. Medan tapi Jawa ngono kuwi. Nek bapak, nek mama asli Sunda. Mamae sampean Sunda, nggih bapake sampean? Jawa, tapi asli lahirin yang Medan. Heeh, oh, tapi anune keturunan Jawa ngendi? Ah, iku kurang ngerti ya. Kurang ngerti mana? Iya. Oh, berarti wis sampean wis beberapa keturunan ning kono ya. Heeh, ning Jambi ngono ya. Dadi ora ngerti asal usule Jawa ne pian ngendi, trans biasane, Mas. Iya, trans. Soalnya tunggale mbahku ya ana sing trans tapi ning Lampung, ning Kalimantan ngono kuwi. Kecile dolane karo wong Jawa dadi biasa ngomong. Oh, dadi biasa ngomong Jawa. Sunda malah ora iso. Malah ora iso, tapi paham. Nek sampean nek ning kono okay, umumnya ora iso apa gak iso? Gak iso, kadang ora iso juga. Oh, padha. Padha. Siap-siap. Iki Mas Roni wis ra ning kene lho. Biasanya sok guyon-guyon karo Mas Roni barang ning kene. Tak iya aku ning kene biasa ngopi lho. Nek ning omah biasane ngeteh. Ngeteh gawe dhewe kuwi, teh Jawa. Teh gula batu. Ning kene ngopi, ngopi reng. Biasanya ini ngomong gawe pacitan apa, telo goreng ini pacitan ini, ini merknya ini ini grandul ini ini oke, bapak sing wong Gunung Kidul sing dok merantau ning Jakarta bawa dokumen bisa dokumen-komen lho ya bapak menawa iso kopdar wong jari ini apa ikar agil sekarang yuk akeh ning Jakarta ikar agil karo IKAGI ikar agil ikatan rantau Gunung Kidul karo IKAGI ikatan keluarga Gunung Kidul. Nah ini mbak-mbak yang manggon yang ini ya Gunung Kidul karang mojo cedak gua pindul mbak-mbak yang wedok sing lanang Jogja. Waduh, ini bingung ini bisa narik ngomong apa. Nek Mas Kiki kayak Kuningan. Ciamis. Ciamis apa Kuningan? Ciamis. Yang Kuningan siapa? Di Ciamis. Si Mas Erik. Mas Erik Kuningan. Kuningan. Oh, yang Kuningan Mas Erik. Nek Mas Kiki Ciamis. Ciamis bakmi ya terkenalnya ya. Di tempatku juga ada itu orang Ciamis yang udah tinggal di sana.
sampai sekarang masih buka bakmi Ciamis. Besar di Kuningan sekarang. Gimana? Besar di Kuningan. Besar di Kuningan sampean. Ya. Oh, asli Ciamis besar di Kuningan. Kuningan sama Ciamis deket enggak sih? Deket. Anu, tetangga kabupaten gitu. Tetangga. Oh. Mungkin kalau ke tempat saya kayak Gunung Kidul, Bantul gitu ya. Ya. Oke. Ya udah sampean selamat beristirahat Mas Kiki. Lah sampean enggak ngopi? Enggak. Kemarin kena lampu. Oh iya udah gak ngopi sekarang. Nyusu aja nyusu. Aduh. Ini kok bumi dari Mas Andi hari ini. Ini bro itu ngajak jalan-jalan pora. Terus saya ini melebu semudan lor. Wis rendeng tenan iki. Sing omah mesti kiraku ya wis nandur-nandur. Nandur pari jagung ngono iki, mbokku iki. Ya sepurane lur aku selama ning paran ya ora iso ngonten kearifan lokal. Jadi biasanya nek udan ini rak ya aku ngonten pertanian. Ya nandur jagung, nandur pari ngono iki. Wong lek gaplek wingi ya ora iso ngonten aku. Pas gaplek aku wis ning Jakarta. Bulan Agustus sih ujung kemarau. Tiga wis pirang-pirang dina yurung telepon ngomah. Ya muga-muga wae do diparingi kesehatan kesarasan. Hawane nek barudan ya adem Jakarta lho. Ngono kuwi. Mari kita nakon-nakoni Mas Reza. Mas Reza. Dalem. Ning kampunge sampean ning Jambi ini yang pertanian. Pertaniannya apa Mas Reza? Perkebunan lah. Oh, perkebunan to malah. Ya. Oh, sawit ngono. Oh, nek anu pari ngono. Pari. Ora ana. Enak tapi enggak akeh. Oh, tetep di anu. Enak. Prioritas kayak ku mau. Ya, sawit. Sawit ku mau ya. Iya. Jagung ngono gur sithik-sithik ngono. Ya. Enak ya nek jagung. Enak. Kadang ya cuma nek sing tempatnya sampean iki berarti gak tani. Gak enak wong tani sing lingkungane. Akeh. Liyane sawit lho. Gak enak ya? Enak, tapi gak akeh. Oh. Gak mayoritas ngono. Oh, sitok loro. Mayoritas apa nek kono, Mas? Sawit. Tetap sawit. Iya. Oh, duwe lahan-lahan dhewe ngono. Duwe bae. Heeh, bae ngono. Oh. Tapi sing ngurusi ya anak-anake. Oh. Kudune. Angger ya sugih-sugih berarti ya kono ya. Ah, ora cukup. Makmur. Paling tokene sing sugih. Heh? Tokene sing sugih. Tokene ya. Oke, sing anu biasane nek pengepul. Iya. Oh, dadi anune juragane ngono. Ya. Sing nukoni. Oh tetep podo ya ngono ya ning kampung ya. Ning juragan Palawija ni ngono sing sugih-sugih. Oh ya. Berarti beras tuku ya. Tuku. Dene aku rak tani tapi ora sing didol ngono mah. Nek beras kudu dikonsumsi dhewe. Oke. Heeh, dadi panen kan ngono aku anu lemah tak ada hujan to. Dadi parine gur setahun pisan. Jadi setahun pisan, jadi ini sak panenan ya kurti gurep setahun gue mau. Turau misal turah di gue pineh meneh, gue bibit meneh ngarepe. Mana ya ini padi ya ini. Ini siapa? Neng kampung. Ini siapa? Ini sampean? Dudu, gue ini ya seng wong suke neng kono, seng toke mau. Dia buka lahan meneh, lahan dewe. Di gue padi. Ya. Oh, padi jagung, kacang gitu ya. Ya. Kuwi lho informasine. Iki masih Mas Reza wong Jawa tapi ora artis lu bluke jawane biyen ngendi. Kali simbae wis gak enek. So. Simbae sampe sik. Sik, tapi nek teko bapak wis anak gare Mbah Wedok. Mbah Wedok saka bapak. Ya. Omong anune dialoge Jawa. Jawa. Lha kuwi ditakoni sejarah-sejarahe sewangar kuwi, Mas. Wah. Soale nggone aku wis juara banget wong tuwek. Sing sepuh-sepuh ngono wis do sedo meninggal.
nek ma, apa nek mbah abah teko mama iku asli Sunda tapi nek ngomong Jawa juga fasih. Oh ngono. Teknik lingkungannya oke, Jawa ini ya. Lingkungannya wow, Jawa menyebar di mana-mana. Oke, dilanjut Mas Reza, Mas Tenun. Kuwi lur. Ngobrol karo Mas Reza mau. Iki nyoba kuantiti lur ya. Yo nggo hiburan, nggo mengisi waktu luang. Minta ini Mas Andi ya leprai gone Sabtu Minggu jane wingi dolane lur, tapi bengi Mas Andi Nur Prabowo. Ini bengi. Dolan yo bar lembur ketok e wong. Lah prasene. Kali antarane jam 12an bengi kae. Tak pon turu kene ndak wedi ndak kerinan. Lek sekolah, lek sekolah lek nyambut gawe. Ngono kuwi. Kuwi iki jam pitunan malah sepi iki sing liwat. Ya wis lur, mungkin cukup seminit sih anggonku nduduke vlog suasana pagi ning Paran ning Jakarta. Karo lehku ngobrol karo Mas Kiki, karo Mas Reza bareng mau. Mungkin cukup seminit sih ge nek ana wektu meneh bakal ngevlog neh ngono. Matur nuwun ingkang sampun support channel YouTube kula. Dari seko 0 subscriber nganti saiki, pokoknya matur sembahun. Akhir salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asoy.